kantor saking gedene gluduk sinambrang bledhek ingkang mangkatan kantor mlethek saketapening jagat Mandra Jalma tan Mandra Jalma aku dudu jalma menungso kaya potongan kaya naka setugel kaya ngene wis ora jamak lha ngene iki lho gak mandra jalma aku siraku ya gecol karo blenduk mataku ya kera pundakku ya projol tangan cekot bokong trepet sikil kencik lho ngene iki lho wajarnya sih wih delok kawujudan kaya ngene aku sing cocok tak gawe jeneng Begawan Ismaya Jati ya wis nek kaya ngono aku tak tetulung sapa sing gotuna pitulungan kocap ingkang merpeki Begawan Ismaya Jati kawenane Ismaya Jati Sri Narendra Bathara Kresna iya Lanyak anak tejo kang ngenguwung ana dirgantara kaya pungkasane ana pendhita sing meja nganti kaya ngono. Sang wiku pendhita menika peparab Begawan sinten teko kula Sri Nalendra Bathara Kresna Nalendra saking negari Diwarawati lah kaya ngono.
Nggih kula sakene ganti Warawati. Lah kula menika kawan dalang Pandhawa kraya-kraya minggah nilaraken negari di Warawati kelan negari Ngamarta kula upaya jantane Mintasraya. Nggih padha Mintasraya. Ngene lho Kresna. Kok blebeto kulit rangkepitu bebasane. Ana lelakon negara Ngamarta sing kaya ngono. Bagong njaluk cara ngono kepingin wong tuwane lanang ora iso ndudukno. Banjur siramu dalenge Pandhawa. Ya ora iso ndudukno. Lah ngomong Kresna iku jenenge Kresna Kresni landhepna bening pamikir. Lah nek Kresna ora landhep ora bening pamikir, ora kena diarani Kresna. Kresna uga diarani Wisnu kang Ejawantah, yaiku Wisnu Murti, Hari Murti. Panjenengane macan Eyang Suralaya, yang Bathara Wisnu kok gak iya ndudukno iku lho. Dan ada lakon sing kaya ngono iku saking tanggape saking kanane Sasmitaning dalanging Pandhawa. Kresna iki ratu negara Diwarawati. Makane dadi ratu, dadi wong dhuwur, dadi pimpinan. Aja dhuwure kono siblaka, delengen kaulamu. Delengen wong cilik. Bisa tuku bensin tak gak, tuku sepeda motor gak etos, tuku bensin yo gak oleh lho. Tuku sepeda motor nyicil anak-anakno tugasane bareng mati gak tuku bensin lho. Iku aja delengen jek ero. Ngono iku gak tambahnya nyengsarane wong cilik sing ngene. Aja ingkrak-ingkrak lungguh dhuwur kursi bloko. Sawiku kula nyuwun pangarsa menawi makaten sawiku terus dipun ateges ingkang adipun Narendra Bathara Kresna nandhang kaluputan luputmu siramu ora yaiku deleng sabate wong cilik deleng ya kan ratu bayaramu gedhe ganjaramu amba lah tapi ya wong cilik gendeng melorot gak iso benakno agak yang rompoke ya gak iso benakno. Lho ngono kok ratu garo. Kawitaken Sang Wiku nek ngatur kula nyuwun pangarsa nyuwun sanjata pitulungan Sang Wiku. Wis nek kaya ngono minggir tak rampungane kanane grembyang mangun yuda kelawan Anandara nek aku sing duruna gak rampung lakon iki.
Aku Raden Anandara sing dadi dosa namaku. Lorone iki lak takon wong tuane sih. Grembyang Mangunyuda iki putrane sapa? Anandara putrane sapa? Pancen kowe ngono siramu sapa? Kok perlu? Begawan Ismaya Jati sing dadi dosa namaku. Ismaya Jati. Wadah. Ismaya Jati. Ya. Sing durung dadi wong langit durung suwe. Wis, ngene ya, Grembyang Mangunyuda. Kon gawe jeneng Jendina Wong Pitu lho aku ambumu e karo. Ambumu e jero. Wong kon wingi mari tanggapan yo gadus, nek ra utok sekon tok sih. Kuwi ketara, ambumu pengu iki ketara. Grembyang Mangunyuda tak kandhani yo. Siramu nali wujud Grembyang Mangunyuda krana siramu balik nafsu saka jomblo ya mangun diwangsa. Mangunyuda mangun diwangsa. Lah ngono sih. Lah nek mangun diwangsa takon wong tuane tak kandhani. Lantaran iku lantaran Semar iku lantaran. Jadi dudu anake Semar lantarane Semar. Nalika kanane Semar mudhun saka kayangan Seca Inten. Duling lawan bapakne Pukulun Sanghyang Tunggal. Pomo dipomo Semar ora oleh nangis mudhun nang Nayu Mercapada. Lah ngono sih. Lah bareng ana Nayu Mercapada Semar kijeran ketrini nangis. Sing nyorot kanane sak dhuwure ragane Semar. Lah Semar bareng nangis luwe Semar netes ana ayang-ayangane Semar sing disorot srengenge. Sapa sing nglakoni srengenge? Sing nglakoni srengenge Pukulun Sanghyang Bathara Surya. Mula kanane bareng luh netes yo ayang-ayangan iku disabda Semar wujud mangun diwangsa ya Jablita. Wis paham mawon. Wis Bathara wis kedhisik ta lah. Kok cek reng seneng gawe klambi ngene arek. Seburi Anandara kasihan Sang Wiku Begawan Ismaya Jati. Iki jaman-jaman apa iki? Jaman iki jaman antara buga. Ana anane Anandara, siramu iku biyen urip ana jaman antara yana. Jaman Rama Dayapati, Kayu Jodipura, Dewi Sinta sing dicolong Yaksendradasa muka saka Ngalengka. Iku uripmu. Lah tapi ana kono siramu duweni janji bakal ngabekti lan anak turuning Sang Prabu Rama Wijaya nganti 7 temurun. Lah ngono ah. Mangeta kedawuh Sang Wiku. Lah saiki turun kaping pira? Iki jek turun kaping 6. Mula siramu gurung cara Sinendal Mayang gurung engko nek siram ana mudune nalek yaiku keraton pamenang saka Kediri ana jejuluk Sang Prabu Jayabaya. Siramu ana kono Sinendal Mayang awujud Sukma Mayangkara. Biak sombe gajah uling sami bebadaran. Grembyang Mangunyuda wigar badar mangun diwangsa. Raden Anandara wigar badar reksi Begawan Kapiwara.
kula dening angsal wangsulan putra saking sinten. Lah nek Bagong putrane Hyang Bathara Surya, nek kapiwara Anandara, Anoman Prabanja niku putra-putrane yaiku Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Pramesti Guru. Ngono lho. Dadi rikala ana kananing Dewi Anjani, Anjana Anjanarka biyen. Tapa-tapa ngrombang yo yaiku Bengawat Tlaga Madirda duk rikala semono. Anjani tapa ngrombang. Lah banjur sinan tapa ngrombang sing padha anglang-lang jagat Bathara Guru. Wong Bathara Guru iku dewa tapi tuk mis. Dewa tapi ana wedok ngono bathuke klepis wis. Apa maneh Anjani kate gawe garik iku sak dhuwure dengkul lho. Wis didelok teko dhuwur karo Bathara Guru wis. Masya Bathara Guru iku dewa tapi ku titahe Gusti. Jarene cara ngono iman kuat. Imron sing gak kuat. Laksana ngono kanane kama kamane Bathara Guru korut. Joko kanane yaiku pucuke godhong asem sing